Enten apa sinipun? Tru, Nun. paripeksa sing aku kudu sing maringi wangsulan karo kowe. Oh nggih. Babakan. Babakan bapakmu nggone kepengin bangun kayangan. Oh nggih. Kepripun sinipun? Petro, Wonten dawuh. yektine aku ngluputke marang pakartine bapakku. Lho, luput sebabe. Bapakmu kene ngatasi derajating kawula, derajating Panakawan, monggo bapakmu kuwi derajating Aceplik, bapakmu kuwi mumung batur. Nggih. Teka kepengin bangun kayangan lho, sing dienggo ragat bapakmu kuwi apa? Bapakmu ki kawula cilik ana sambung rapete karo para Jawata sing mapan ning kayangan. Lah kok bapakmu ragah-ragah arep mbangun kahanan ning kayangan kuwi salah kaprah tumindahe bapakmu. Lho nuwun sewu, nuwun sewu. Sik. Kula wau matur wewke lho sinuwun. Kula mau matur kathah bilih bapak anggenipun kepengin bangun kayangan menika senes kok kayangan papane para Jawata menika babar pisan senes. Ning kayangan sing diwestani kalih bapak, kayangan sing digarepe bapak, kayangan sing dimaksud bapak menika morale para kawula, jiwane para warga masyarakat sak kawula sak negara Ngamarta niku sing ajeng didandani kalih bapak. Merga bapak niku rumangsa kawula cilik kok wis ora digatekke karo nalendrane. Mboten digatekke nuwun sewu kalih ingkang kawogan inggih menika pun sinuwun Puntadewa. Ning bapakmu nyalai pernatan hukuming alam. Lho, kok nyalai pernatan hukuming alam? Siji bapakmu derajating Panakawan. Nggih. Angka loro bapakmu ragah-ragah kepengin bangun kayangan. Mongko kayangan kuwi papane para Jawata. Kawula cilik kaya bapakmu ora pantes yen to bakal mbangun kayangan. Aja meneh kok mbangun kayangan. Bapakmu munggah kayangan wae mesti wae ora bakal dimenangake dening para Jawata.